Nah, otot kawat balung wesi. Kalau dalam dunia flora dan fauna, ono kewan sing paling jengkelno jenenge ular. Ular niku nemplek nang dimawon jengkelno. Nemplek nang gone godhong-godhonge bolong. Nemplek nang gone buah-buahe bosok, nemplek nang gone kulite menungso kulite gatel. Makane nek ono uwong ngomong sak ngomong kok gatelno kuping, gatelno ati. Iku asline dudu uwong tapi puenak e opo. Pak nyuwun sewu, jenengan paring asmo sinten? Pak, nggih, jenengan namine sinten? Pak sapa? Pak Slamet. Nah kok pas kula wong ngomong Slamet bareng. Dadi ular niku kewan sing paling jengkelno, tapi ular nek gelem ngentung, semerap ngentung. Ngentung niku napa nggih? Ngentung niku melungsungi apa sih? Berkepompong, berkepompong. Kalau dia mau berkepompong, dia akan menjadi hewan yang paling indah jenenge kupu. Kupu lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya butterfly. Do you understand? Yes, oh pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Bahasa Inggrisnya wete gedang apa, Pak? Oh, gedebok. Nggih, gedebok, gedebok. Lek kelapa muda, kelapa muda. Oh, degan. Nggih, nggih. Pinter sampean nggih. Lek tiba-tiba, Pak, tiba. Yes, ya sak karepe sampean. Dadi ular kalau dia mau berkepompong, dia akan jadi hewan yang paling indah jenenge kupu. Kupu lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya kupu. Kupu sampai wong jaman biyen nek omahe kelebon kupu-kupu iku seneng. Jarene ape ono? Tamu, jarene ape ono dayo, apa mane perawan dalam penantian jodohe gak teko-teko. Sekian lama aku